Awas wangi wangi wah. Awas aja nyampar gentang ah bubar kabeh. Acur kabeh. Aduh. Ah. Wes bubar sik tak rek usah kok. Kurang kejem kok rada karo di sik. Apa trik? Walesane iki dipompa medho nek nguwet iki karo didokke lho. Oleh arek medho kangelan nung. Piye jalaku ya ora nikmat le ngatasi. Ojo, pokoknya spinningnya dinamke. Ojo ngantek mati. Wah. Dadah Pak Lek. Spinningnya dinamke. Rasa kesusu. Wah.